Duh Rama kula. Nanging menapa pangandika paduka lajeng Pangeran Arjuna? Sabda pangandika paduka dhateng Pangeran Arjuna. Landhep kados bajra lungit. Satemah seperat Pangeran Arjuna nilar ingkang putra. Duh Rama. Rama. Badhe kados pundi menjang lairing jabang bayi menika, duh. Anak kunduk. Dresanala. Walah ora pati nduga mono. Merga pun Rama iki ewa ya ing pambudi, nggih. Ewa ya ing pambudi. Apa ingkang bisa tak lakoni, apa ingkang bisa tak tindakake jer. Uripku iki ana sak ngandhap pepada padaning Kanjeng Rama Pukulun Sang Hyang Jagatnata. Kowe bakal didadekake geneping Hapsari. Aku nampa dawuh supaya misahke kowe kelawan panengah Pandhawa. Nggih. Apuranen pun bapa ya, nggih. Duh, anakku. Dewa kang maha adil. Dosa menapa ingkang badhe kula sandhang? Kula menika tiyang sepuh ingkang kados pundi? Aku ki wong tuwa sing kepiye? Jeneng anak mono arep omah-omah mangun bebrayan. Lah kok keduga tak wigarake, tak pisahake. Oh. Dresanala menyang endi paranmu, Ger? Menyang endi paranmu? Aduh. Dewa. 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 Pangarep-arep malih datan wonten pangajeng-ajeng malih Tyasira Risang Bathari Dresanala wis tinilar guru lagi kamangka nggadhahi kewajiban bobot jejabang bayi pitung candra yuswane. Kocap ingkang purus miling-miling gegana nenggih dewa ingkang nyewangan Surdaya nenggih Sang Pandya Bathari Durga. Kocap marpeki lanung jiwaning Sang Bathari Dresanala kagiat kadur wekasan.
menungsa padha ora tata. Edhih jagat pangestu para. Kanjeng Ibu, apa? Wah, lan iki sing kula antuk-antuk rinten pantenaning dalu. Putri ingkang nyata Sulistya ing warni. Tobat nganti celat nggon ngomong, waduh, sangka kaslak bombong ing manah kula Ibu Betari. Iya, inggih. Kakang Mbok. Po. Waduh, oh ya pramila ben leres Kanjeng Ibu. Piye nggih, bener kepiye? Iki ingkang Mbok Jangka, iki ingkang Mbok Gayo. Nggih, lakar kasinggihan mekaten. Iya. Leres ujaring para kaki-kaki sami ngendikaken, sami nyebataken. Bilih ayu-ayune wong wedok menika nalikanipun bobot. Aduh. Nyawang wong wedok lagi mbobot kok ketok pamore, ketok limen corong sumunar tejane. Ora iki Durjana iki padha arep ngopo? Lho aja banget nggonmu nyenyamah nggonmu ngias marang noting tunggal Malaya. Prabu Dewa Serani. Kanjeng Ibu, apa? Kula aturi sumingkir yen saking papan mriki mindak paduka dados obat nyamuk. Obat panjenengan kono dipenake ya, Nger. Iye. Wong ki arep kasembadan panjangkane. Apa wae dilakoni? Oh, lak nggih ngaten kedahipun ngaten. Iya. Kowe wong lanang ora mikir. Wong lanang babar pisan ora duwe petung. Ngerti kanane wong wadon lagi mbobot. Monggo wis 7 sasi. 7 candra yasmane kok ya mesu arep digonjak. Lho digonjakake enak. Wis mataun-taun aku ki metresna karo kowe lho. Ayo tampanana katresnanku. Ladenana berantaku kasrakku macelu aku kepengin nyanding garwa kelawan kowe. Ayo, Gage. Gage ucul ngono. Kakang Mbok. Sawangen to, sawangen pasuryanku. Bagus aku mbane janaku bagus aku. Iya. Ora sudi ora pojo-pojo aku ngladeni karo kowe. Wong lenang murang tata. Ngrebut garwane wong liya. Lho, gagah-gagah wong lanang. Baguse wong lanang kuwi nek wis kasembadan ngrebut teke kancane. Kakang Janaka kuwi iki kancaku, Kakang Janaka kuwi memitran wis suwe karo aku. Ayo manuta aladenana berantaku ora sudi. Pate. Halo babu. Ngawe ngabdi kepatihan kuku sinuwun Dewa Serani kula nyadong dawuh. Wah, lah keparek. Padyaba kepiyake. Nggih. Kare kalampit burung katimpul gajah gelar singa barok. Aku wis kedanan tenan karo Kakang Mbok Dresanala. Lah teng pundi? Kae mlayu ayo dibujung bareng-bareng. Oh, ha monggo. Oh. Ayo babu, ayo. Ayo babu. Oh.
manggah anggro seru sesumbar mawa lindho pome konjing kumelodok kumalodok guntur getok Dimas Antasena nyandhek marang lakuning para lancur-lancur Pandhawa kuwi bakal mlebu ning wewengkon Kayuwangan Suralaya. Iki sing dituju ora Suralaya, Kang. Lho, banjur ngendi Dimas? Sing Taman Dauru sing geger kuwi Kayangan Suwarga Dahana. Mula awake dhewe ngenteni ning kene. Iki papan jenenge Repat Kepanasan. Repat Kepanasan. Heeh. Sampeyan rak ya mesti kelingan nalika sampeyan dijedi ning Kawah Candradimuka, sampeyan lair ya perang karo Ratu Buta Gergasi. Jenenge Prabu Kala Percana kae. Kelingan to, Kang? Yo, aku kelingan. Ora iki awake dhewe arep ngopo iki Dimas Antasena? Lah kok dadi padha mandheg nggone lumaku ki eneng perkara apa, Dim? Nuwun sewu nggih. Wonten pangandikan napa sing ajeng panjenengan ngendikaken? Sik, Lek, iki ngene, Lek. Mau aku kok brebat-brebet mambu Wadyabala Setran Gandala mayit ki apa kira-kira Kayangan Suwarga Dahana ki kecemplungan wadyabalane Brari Durga ngono apa piye ya? Waduh. Malah kula mboten prayitna ing sasmita. Ah, sampean ki wing kendhelaka letok ning batine ora tau diasah. Mula ki kaya aku niki lho meguru. Meguru dateng sinten? Pak Garda. Kae guru apa spiritual lho. Apa spiritual? Aneh-aneh lah. Ayo Kang, ora. Kang, sawangan kae, Kang. Katri gumulung mangrempak ing Wadyakarta Kura. Kurta Kura rek kiri. Wah, edan. Lah kok kae dadi dampyak ora pangling Wadyabala Sekenegara Tunggul Malaya Dimas. Wah, lah berarti Dewa Srani iki jan gawe kisruh iki arepan. Lah keparengipun kados pundi kula mung kantun nderek kemawon Anggir Antasena. Aku ming manut lho, Dim. Aneng perkara apa-apa aku babune dijawil aku saguh ngundurke. Kae sawangan kae. Weh, lah edan, Kang. Apa? Sawangan kae, Kang. Weh lah. Betari Dresana kae diuyak-uyak kae. Diuyak-uyak karo Dewa Srani sak wadyabalane, Kang. Nek iki nek ora dindhek, mesake kae Yayi Putri diuyak-uyak wong lenang pirang-pirang. Keparenge Dimas Antasena piye? Mak Sencaki, ayo. Petukno sike, engko tak susul Mak Sile. Sik. Wah. Wah.
dalan ning dalan akeh wong mati mati keneng apa mati dikane ngoyo sudo coco prapteng gigir sok manyo hilang raganya terus linteh orang musike wata tita bedeba bangsat elek ora iki ora pangling iki rasen sakit ta iki iki wadya blondorwati kok celandan tekan kayangane lho beh Wadya Bala Tunggul Maloya dasar kepara estu. Sencaki ta kowe? Dasar kepara nyata. Sapa kowe? Tumenggung Prawara Kendra. Prawara Kendra. Benul, betul. Kowe kok ngendhek lakune Wadya Bala nggone mbujung marang Betari Dresanala. Kowe kok ngendhek lakune Wadya Bala sing negara Tunggul Maloya nggone arep mbujung lan arep merwasa kelawan Betari Dresanala merga ora gelem dhaup karo Ratu Gusti Kusinuwun Prabu Dewasrani. Arep diperwasa, arep ngapake? Arep to ngapake? Arep tak ruda pariperkasa. Piye? Ala ruda pariperkasa. Arep ngruda paripeksa Betari Dresanala. Kudu iso mecah sirahe Sencaki. Kelakon panjang kamu dina iki, ha? Ayo.
Wow. Yeah. Wow. Yeah. Wow. Ah. Ah. Iya. Ah, iya. Oh, ah, ah, ah. Yeah. Oh, ah, ya. Wah, iya. Wah, iya. Oh, ah. Ya, Mas. Oh, iya. Oh, ah, ah. Hui. Oh, ah. Ah, ya. Wah. Wah. Kisruh tenane. Lo. Lo. Wah, kebrobos. Aku kok tak sepelekke iki. Iya. Oh, jebleske. Oh. Jebleske kowe. Woi. Iya. Awas. Alhamdulillah.
Waduh. Waduh. Ah! Asem ki. Wah. Sapa iki? Satria Sisiken Anarja. Sapa? Anarja. Hah? Karsarja Anarja budak. Sapa? Sapa bali sapa? Antarja. Pardaya. Subhanallah. Cah dadamu kowe. Wani ngreke kamur kaning Wadya Blus Ketunggul Malya. Iki dudu perkaramu kok kowe melu-melu diajali ye. Hah? Wah. Arep njajal karo aku apa piye? Apa? Kowe ngomong apa? Oh lambeme umak-umik. Kowe sing budhek ya sok bosok. Ha, pecah dadamu. Kok muni makdung ngene? Pelek. Kadal. Sopo iki? Hah? Sopo perjurit latah? Tetakon karo aku. Dirgapati. Wah. Manungsane cilik kaya ngene kok jenenge medeni. Lho sing penting ki jenenge. Perkara pawakane kaya ngapa ki aku wis manut kersane musuh. Ayo kowe arep ngejak apa? Haya, hut. Ha. Hu. Uya. Hu, ha. Iya, ha. Uya. Duh, Nimas mesti kaneng wang. Sun ke taman lara asmara. Wiraswara tibae, Wiraswara. Kuwi ngarep ngunekke kuwi ora muni. Soale bosak. Mesake ibu-ibu Widawati Widodari. Dirgawati. Wah, nek ning KTP jenenge Sunyah. Lanang apa wedok? Lanang. Ning KTP ku jenenge Sunyah. Karepe wong tuaku mbiyen aku lahir wedok ning jebule lanang, metone lanang. Mula dadine kaya dapurmu. Iya. Benul. Ayo, arep njajal iye. Ayo yo. Oh, ayah. Ayah.
alon. Raga tuwa. Kowe iso ngalahke Adi Jokowaluya. Sapa sidane arep Adi Jokowaluya? Mau jari Dirgapati. KTP-mu jenenge Sunyah. Ya wis Aan Rudi Wiratama. Aku ki mbon nang sewengi kok mbrobyas. Arep buka kok aku grogi. Jan. Ming buka aku mandang angel ngejo. Ngecapa kowe? Kowe arep mati dening aku? Sampurnake uripmu. Ngejak jandon tak lateni. Oke. Rumangsane apa? Mati dening aku kowe ya. Awas kowe ya. Haya. Gene rikeh. Terus Kang. Iya. Men nyambut gawe kuwi sing ning mburimu kuwi Kang. Iya. Bangane sewengi ming video call. Widih, bapakmu padha beci. Ndase atos. Ora arep asmara ndonga. Sapa iki? Wardaya. Wah. Kang, piye Diman? Ketemu tenan Kang. Apa? Wardaya wah. Apa kowe Kang winastan Pak Cangik iki kowe kuwi? Pak Cangik dengkulmu meloncat kuwi. Bambang Antasena aku. Oh, Bambang Antasena. Heeh. Ayo kowe arep tandang apa? Tandang ana kridane pangripta gending. Komposter. Komposter ki gak apa mesin gawe pupuk letong kae sik. Apa tukang gawe ringan? Komposter. Nah, kuwi. Komposter. Rabok ye. Yo, jajal. Kang, siap-siap watu. Oh iya. Oke, yo. Arek nyoba musuh aku apa piye? Weh lah, aku nek kalah karo diapormu kewirangan. Oke. Ngantem sithik. Aku karo kowe iki wadyabala arang-arang ketemu ya Wardaya. Iya. Kowe tak punjung ingkung gajah sak. Upamane, iya. Najan aku satriya kowe wadyabala. Iya. Ngantem aku. Begitu kok malah napas iki, napas apa iki nata tenaga. Ngantem aku tak mungkur ben ora ketok. Mati dening aku. Ngantem apa nabuh demung kowe? Ngantem serune kaya ngono kok. Kurang seru. Oke. Anggep pena. Sopo kae? Endi? Kae. Wah. Wariah karo Parmi. Parmi ki sopo? Parmi ki sing picek. Ana wong tuwa eneng kok sing disungkemi Gambang. Parmi kuwi. Oh. Arep pecah siramu kowe. Nya tibano. Seru iki seru. Ya seru. Oke. Subhanallah wa ta'ala. Subhanallah wa ta'ala. Krasa ora patek. Wah, setan ki ngece tenan iki. Nyok ki nyok. Kok telat to? Kudune cek blong, ora blong cek blong. Kudune cek karo blong ki bareng cek blong. Oke. Dikasih satu persatu pukulan demi pukulan.
Anda tidak akan langsung pecah sirahnya, tapi bodoh pelan-pelan. Piye? Bodoh pelan-pelan. Gagar otak apa piye? Antasena kuwi ora ndek otak, ya. Sing seru nek antem. Yo. Apa kaya? Ranjau apa ya kowe mau? Kudu ranjau iki tidak termasuk instrumen. Oke. Perjurit ampang timen to lek ngantem iki langsung kok ora nang tarik-tarikane belas iki. Iki umpama gentenan ngono piye? Oke. Gentenan apa-apa supaya adil para malakota. Ora sok kulino ngono kuwi ora kena nirokke nek kuwalat wis ana walang sangkae. Anake wis tak nehi blangkon dadi wis aman. Oh lambemu. Oleh bales iki? Oleh. Bales nyo. Arep ngantem cengel. Boleh. Arep ngantem dodo boleh nyo. Iki. Glamber. Lambemu. Bojoku karo aku polaku Gagenya oke. Geger iye, bokong iye iki empuk ning elastis. Wis aku tak ngantem sirah wae wong kowe mau ngantem sirahku bola-bali. Iya, ning marep rono. Oh iya. Karo sedakep. Oke. Piye iki sedakep? Kelemon kok ya koyor grup kok ya kowe iki. Oh iya. Gage kang selak minggat. Yo. Gage kok suwe men aku ki ngenteni ora kok ndang des das-des. Ayo sabar to wong ngantem ki nggunake rasa pangrasane. Aku arep mantak aji sik. Ngampet ambekan. Yo. Ora tata tenak pecah sirahmu, tibakno mati. Sing mati aku apa kowe? Aku nek umpama kowe digdaya aku mati. Nek kowe ora digdaya ora gini-gini. Ayo Kang, 1, 2, 3. Lepas parane jembar kubure Kang. Opo? Golek pendemung anyar Kang. Tewas neh kok Kang. Sakake cah mengkap-mengkap ngene sirahe iki. Ayo Wadyabala Tunggul Malaya arep cawe-cawe perkarane. Lancur-lancur Pandhawa, Gatotkaca sing ora trimake untir pecah sirah. Kok kewirangan kabeh iki. Wadyabala Tunggul Malaya ora ana sing mangga mulya. Aduh. Aduh ya. Aduh ya. Lho ngopo kae? Ora ana udan ora ana angin kok yang iya. Apa to iki? Iya. Ayo. Ojo. Diar kowe. Aku ngilang tak betrot. Anggepe apa? Rumangsane kok Kang rene Kang. Yo. Resik alon-alon Kang. Yo Dimas. Anggepe rumangsaku kok
Durga ki ora ning papan A ora ning papan B kok senane gawe kisruh. Lho lah iya, lah. Ngesokke dhewe wong tuwa. Iya. Iya, Dimas. Kang, kok sik Kang? Apa? Krungu bayi nangis ora, Kang? Bayi nangis. Oh. Rungokno sing tenanan. Tenan, Kang, rungokno tenan. Aku krungu banget. Kang. Kang. Rungokno. Seko arah kono iya. Rungokno nek. Kang. Apa? Kok bayi dibuang, Kang? Oh, lah bapak mbokne meng gelem enake ra gelem ngopeni. Mesake Dimas kok suarane kok keloro-loro. Sawange, Kang. Kumbang ngisep madu sarining tawang kagungan to sing sim sasat sampun prapti katon astapa kulon lah tenara pati Om Rama Dewa Ningsun ing
Dewa yanun tunawa ngaprang kaspada saran-saran mangempai malong ayu manganmu sawela gring Nomo sidam sekaring bawana langgeng Narada Kaneka putra perkensang warudayang Pak Bong bobolong kali jedhe sapa sing gawe nangka basak dikapyak kari betone lodol ya iya Kaneka putra jeneng kita sowan ngadhep ana ngarsa ulun aja duna dungkap atur kita jernyata panjenengan ulun wis ngawuni-ngani saha ulun wis pirsa marang apa kang dadi legetaning ati kita Narada, inggih. Wah, syukur binake sewu. Mangayu pakca seketijo mira-mira matur sampun pirsa dhateng menapa ingkang kula penggalih lan menapa ingkang gumana musik wonten salabeting manahipun ingkang adipun Kaneka putra Sidik Mangudal-udal. Pramila miturat atur kula ingkang sampun kula aturaken kala wau lumantar batin. Kula suwun dawuh patuke wang pikulun padha wenang paringa dawuh dhateng jasatipun ingkang putra. Inggih ingkang abdipun Kaneka putra. Bekulun, babar pisan kawedarna ingkang sejati murih. Sumeplang rasing manahipun ingkang abdipun Kaneka putra. Iya. Narada, kula wonten dawuh. Ulun mangerteni yen to jeneng kita mesgul manahe merga para dewa utamane Manikmaya ingkang sak geleme dhewe patrape. Inggih. Banjur dawuh ulun mung mangkene, kadiparan Bekulun. Mangerti kalamunta bayi ingkang den kandhut dening Bathari Dresanala sak mengko wis linair ana ing jagat. Waduh. Mangka yuswanipun nembe Sapta Candra utawi 7 sasi mekaten Bekulun. Iya. Kabeh iku mau dumadi merga sangka anggone Bathari Durga ingkang merwasa kelawan Dresanala. Inggih. Banjur bayi iku mau bakal dilebur ana ing kawah Candra Dimuka dening Bathari Durga. Nanging Narada kula wonten dawuh jeneng kita mboya perlu kuwatir amarga panjenengan ulun wis minta sraya satra ing Randuga Malaya iku Bambang Antasena senajan to panjenengan ulun mboya dawuh nanging panjenengan ulun iki bisa gawe lakon jeneng kita Narada mung cukup nyawang sarta maspaosake kahananing kayewangan saka kaduhan wae Narada kagyatri sang kapiranguri nanggul kinempet-kempet Kagyatri sang kapiranguri nangkul kinempet-kempet Kagyatri sang kapiranguri nangkul kinempet-kempet wah nganti kaget banget manah kula niki wah lak dadi kados mekaten kaunanipun lajeng kados pun dikantoripun bayi mengke menawi badhe pun lebur wonten ing kawasan Dimuka wis jeneng kita mboya perlu kuwatir yen mangkono ayu ulun kanthi nyawang kahananing jagat mercapa daya jagat tribawana iki mangga kula dherekaken Bekulun elok tenan
berisik. Mbrebeki kuping batu. Itu ban anake Janaka. Gila nih menungso wujudan kaya ngene. Iya tak lebur mati dening aku kowe. Wiyah karo cah cilik. Oh alah Durga. Niken. Menungso ratatan ae, tututane mesake tak ayo maneh bayi iki. Cah bayi kayak didusi nggon lava. Nek ora mergo bayi ampuh iki, wah iki anake Paman Janaka iki kamangka. Anake Bathari Dresanala. Wo lah Durga arep nemoni lakon apa kowe ya? Bocah iki tak kelomotane, tak olesane. Nganggo banyu sungutku, teges iki tak dusi banyu gege mendang dewasa bocah iki. Tangin tang tung tangin tang tung. Soi lho. Turas dagelan kok. Oh lah sing gedhekke aku mula ya dadi lanyap kaya ngene wong nek Paman Janaka ki luruh wonge. Mbokne iki ya aduh keceplosan. Kowe sapa? Aku to. Iya, aku ki kakangmu, Dik. Kakangku? Heeh. Jenengmu Mas Antasena. Oh, Mas Antasena. Heeh. Jelukun aku Mas. Oh iya Mas. Iya. Loh, aku sapa kok iki apa iki molat-molat kobar. Iki jenenge Neraka Jakanam. Ya Kang Winastan Kawah Candradimuka. Oh, mbok kae pitike ditulungi. Iya. Aku ro karepmu nek kae pitik kon nulungi ndak selak digawa bar sidin to. Iya. Karo si Klimen. Oh, kowe iki Mas Antasena. Heeh. Lah gek aku ki sapa? Ya, kowe nek arep ngerti jenengmu. Iya. Kowe iki bar lara, ngono. Kowe agi wae lair, tur lairmu ki lair lara. Dadi kowe ora ngerti kowe sapa, kowe iki tak gedhekke, tak klomoti, tak olesi banyu sungutku kuwi temah kowe dadi dewasa. Ngono Mas Antasena. Heeh. Anjur jenengku sapa ya, Mas? Ah, kowe iki urung dijeneng. Iya. Kowe tak jenengi gelem ora? Iya. Tak jenengi gelem ora? Iya, gelem. Ning sak karepku lek kon jenengi. Iya ora apa-apa, Heeh. Tak jenengi Anung piye? Ben kowe iso Anung. Heeh, tak jenenge Anung piye? Ketoke kok kuwi jenenge wong ngantukan, Jen ngantukan. Jenenge Anung Supardi kuwi ngantukan.
Anggere tunggak monem ayo sing rukun wis cep. Wah. Ngraga sukma terus apa-apa diinjen. Tak keplak lho kowe Mas. Aku mah nek jenenge elik jenenge. Tak jenenge Jaya Karneli wis. Sapa? Jaya Karneli. Jaya Karneli. Waduh gagah tenan jenenge. Kandhani kok. Wis. Ning kowe anu piye? Kowe tak aku kadang tenan kowe tak aku adik kandunge Antasena nek kowe gelem nuruti apa sing dadi kekarepanku. Kekarepanmu apa? Ah, kowe delok kae ning dhuwur kae. Endi? Dhuwur kae. Kae ning wong wedok kae. Endi wong wedok endi? Kae lho sing untune dibethek kae lho. Lho, udu sing medak-medok kae udu. Lah nek sing untune dibethek ya gaweane medok kae. Tak keplak tenan lho kowe Mas. Sopo kae? Kae jenenge Betari Durga. Oh, Betari Durga. Heeh. Nek kowe pengen tak aku kadang tunggal kandung, tunggal apa biyung karo aku, iya. Kowe metu ana kae sing jeneng Betari Durga kae petuk ana. Nek aku wis metuki Betari Durga, ha kowe omong nang Betari Durga. Betari Durga, aku nyidam kawuran, pokoke nek ora kelakon panjang aku trima mati nglalu, ngono. Loh, nyidam apa? Ah nyidam pengen digendong Betari Durga ning mapane nang Kesemekan. Apa? Kowe nyidam kepengin digendong karo Betari Durga kae ning gendong nang mlebu nang kon Kesemekan. Gendong ngarep. Kesemekan ki apa? Tamangi. Oh, kuwi ya. Aku rung tau weruh bentuke. Makane kae tok nggo ajar titis-titisan. Iya Mas, ya kowe Jaya Karneli. Apa Mas Antasena? Budal. Oke. Didikanku dadi tenan. Budal iki. Weh, ampun. Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya oh bet iki sapa bet iki sapa ana bocah mbranyak masemane munggah ning kayuwangan takon karo aku Jaya Karneli. Bet. Jaya Karneli babar pisan ora duwe tata krama, ora duwe subasita, ora duwe unggah-ungguh ning atase ulun iki dhewe kok jeneng kita ora basa. Basa? Ya. Apaan itu? Apa ya? Bet iki bocah apa? Bocahmu bet. Basa ki apa? Aku omongan ki ya wis kaya ngene iki. Apa kowe sing jeneng Betari Durga? Iya, Pak. Dasar para nyata bet. Kowe Jaya Karneli? Heeh, Betari Durga iya. Ana wigati apa metuki karo aku?
Mas, aku kok isin aku. Ora apa-apa enak. Oh iya. Sida ngomongan batin. Petari Durga, apa? Yen aku oleh bloko suta karo kowe, iya. Aku duwe pepinginan yen to pepinginanku ingkang tak jaluk kowe ingkang minangkani iki mengko ora kasembadan, aku trima mati nglalu. Ya to, Pat. Jaya Karneli, iya. Kowe duwe pepinginan apa? Ora usah kukur-kukur, iya. Bingung aku. Aku kepengin mbok gendong. Kepengin tak gendong? Iya. Iya yen mangkono ya. Padha-padha ngrasake bocah kowe bayi wingi sore yen to ora kasembatan panjangmu kowe arep mati nglalu Jaya Karneli iya. Ya gak kene tak gendong. Ora kok gendong biasa, ora kok gendong mburi, gendong ceglek ki ora. Lho banjur gendong sing kepiye sing mbok arepi? Aku njaluk tok gendong ning gendong nganggo kesemekan yu. Apa? Aku njaluk kok gendong. Balenono. Aku njaluk kok gendong ning olehmu gendong nganggo kesemekan. Apa? Apa? Kowe muni piye kowe mau? Kowe muni piye kowe mau? Lho man, bocah gilani. Piye apane? Wis oleh poin urung. Malah melayu gila kok. Bengok apa? Melayu kami gelan bocah gilane. Waduh ya. Ngene ya Li. Apa? Li, Jaya Karneli. Oh iya. Ngene. Pokoke bakune kowe kudu kasembatan digendong ning kesemekane Betari Durga. Ngono Mas. Iya. Nah ora aku pokoke moh ngaku kowe kadangku. Waduh, repot iki. Gelem ngono ora gelem ya wis. Apa kelakon nek kowe ora tak aku kadang kowe urip lontang-lantung dhewe ning jagat ora ning kancane, ora ana sing kenal kowe, ora ana sing gelem ngomong kowe. Jaba Mas Antasena. Sakarepmu Betari Durga diuyak. Nek ora kecandak, ayo kudu kecandak kaya nyanti playune nanti parane kudu diuyak. Oh iya, iya. Manut aku dawuhmu, Mas. Dewa bola-bali wis bola-bali kowe gawe keluputan kowe. Aku ki ngerti legetane atimu janjane kowe sengit karo aku ning sing arep paten iki bendaraku para Pandhawa. Ya ora? Ngaku pukulan. Halah. Rama sidang sekaring bawana langgeng Betari Durga pukulan nyan senjata pitulung pukulan nyan senjata pitulung kula nyan senjata pitulung kula nyan dipun tulungi pukulan kula nyan berbarno pukulan Durga jeneng kita kenapa kula nyan senjata pitulung wedhus mau tak unek-unek meneng wae mbasa begitu bojone sing merangguli terus omong sak kelimah rong kelimah dewa iblis Kakang Semar apa menika garwa kula Risrti kula nyuwun kula senjata pitulung kula matur kula dipun bujung trewujudipun lare nem-neman
ingkang nyidam kawan kepengin pun gendong mawi kesemekan kula. Apa? Dur piye go Durga? Ya Sumarmo Dra wonten bocah naminipun Jaya Karneli. Terus piyambakipun nyidam karo menawi mboten kasempatan kegayuhanipun luwung boyo mati nglalu. Pengen ngopo? Pengen pun gendong dening kula. Gendong apa digendong wae. Gendong niku nyuwune tenggen kesemekan. Pengen aku. Tapi tulung. Kono dilabuhi ngono. Mun tak omongi akeh-akeh ra ta rungokke begitu bojomu sing ngomong. Tapi ning sakarmu nek arep dadi dewa ora nyawiji lathi lan pakartimu. Durga wonten dawuh. Ulun singetake ning Lembu Andini. Inggih. Piye? Napa niki laring kang namipun Jaya Karneli? Lah takonono. Ora mengko sithik, apa jeneng kita ku ngaran Jaya Karneli? Oh lah. Wasis Waskita ing Esti kowe. Lancip panggrahitamu. Sapa kowe? Ulun Bathara Guru. Bathara Guru? Iya. Jeneng kita Jaya Karneli. Ya. Sing mburi sapa kowe kaya totok uwak? Totok uwak ndasmu. Semar. Sapa? Semar. Ya, apa kowe sing aran Jaya Karnaval? Jaya Karneli pecah sirahmu lho kowe. Pecahan. Tak pecah isine meng 5000. Bathara Guru kowe. Dasar kepara nyata ulun Bathara Guru jeneng kita mboyan duweni Subasita. Iso Subasita kowe Subasita mau-mau. Wolah. Yancuk. Kae ngopo kae Semar kae ngopo kae? 100 wae kowe sesuk. Ora ngerti awake lagi lara kok. Nyelangkrak sak dhuwuring tenggak. Ayo, aku reti Betari Durga tok singitke ning nggon jero sapi. Ana wong kok didelikke nggon weteng sapi ki apa ya tumon. Jan bener. Betari Durga ki didelikke nggon sapi. Nek kowe iso nuku sapine Betari Durga dadi duwekmu. Tapi ana syarate. Syarate apa? Semar. Iki kudu tok pateni sithik. Sapa? Bathara Guru kudu tok pateni. Oh ya manut aku. Kakang bajingan. Mati kowe. Mas, apa? Betari Durga ki didelikke nggon sapine Bathara Guru ni Bathara Guru minggat ora tak pateni. Lho sing aku mateni Bathara Guru sapa? Iki tugu proklamasi iki. Anan sinten iki sing nemu sinten? Aku. Oh ya bener. Ngono lumrah. Sing nemu kocluk dadine kocluk cae. Oh, kowe kenal karo Mas Antasena? Ah iki tepangno. Kenal karo Mas Antasena? Kenal. Lho. Kenal. Pernahe apa nek kowe karo Mas Antasena? Niki Mbah Buyute. Dadi niku buyut kula. Kang Mas Antasena niku lambene Oh ya. Piye iki, Mas? Diuyak sak kecandake. Mergo Betari Durga ndelik ning gone Bathara Guru. Iya, sing tau uyak genten Bathara Guru. Ngono? Heeh. Budal kapan? Ha saiki no.
Yo. Iki. Le nemu teng pundi niku wau? Nang kawah. Anak sinten? Ngomong iki. Pripun? Anake. Mosok. Iki kok ngene ora percaya yo, delok yo. Nggih. Ayo tutu bareng-bareng. Ora pati ndugamono. Wis yo tututi bareng-bareng yo kaya arep kaya ngapa sambunge nglakon. Nggih kok kula derek ngene lho.